samar mamoreng sokma sinok maya winayu inga sepi sumimpen telenging kalbu mampu kaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyup pindho pesating sumbena sumusuping rasa jati pung pung datang kawu sumantumun kubik sangat sar nenok gantung kecapun naik kesemantar sang ilang bikulon kani kok putra ngawe sang janing puro wadio bolo duran doro bating bleber bating kolo putra bunta kani garata kropo kang tuming prang campuk prang campuk samyo matali lerta dit wileting kotok dan nyangkung manguncang niti bencang sangat cimicil lati nyongetali wuwus Hong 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 kencang waru doyong pak pong bu bala ngali jodhe sapa sing gawe ya najan ora kabeh para durandara ingkang dherekke kalawan tindak ulun nanging kiraku iki wis cukup yen to kudu nundung kelawan Bagong gone tapa ana ing lengkeng Mahameru ana ing wana bombong wirayang muning nggih pukul Rama wonten timbalaning dawuh. Yama Dipati. Nggih, wonten dawuh kulun. Dina iki kita aja dikangelan ya, Nggir. Tundungan Bagong dipen bali saka Mahameru saka ing telenging wana Bombong Wirayang. Sabab kasutapaning Bagong najan dateng derajate wong aceplik loro saudon telu saurupan Bagong iki ping batur. Mung pono kawan. Nanging daya kekuatane bisa sundul ana ing Kayiwangan Nakaryagara garane ing Kayiwangan. Lha mekaten kuwi. Malah samangke katingalipun Bagong berguguk mutawatur, diambahipun boten purun wangsul dhateng Karang Kadempel. Mula kita ingkang kudu bisa mbudidaya balekake Bagong. Merga yen nangani terus-terus Bagong ning lakoni tapa wae sing ora tentrem Kayangan. Ih, mekaten. Liwang Mikulun Jatimurti paring dawuh kelawan panjenengan ulun. Supaya mereka daya piye Bagong supaya bali marang Karang Kadempel. Mekaten pukulun. Kaiku kula mekaten kula nyuwun pamit madhal pasilan utawi nyuwun pamit mapangaken dhateng Bagong. Menawi kula jum sarana arep saged wangsul menika langkung prayogi nanging mrayi mboten sepuluh wangsul. Kelalono kula badhe sekedhik paring pengajaran dhateng para kawan Bagong. Ya, ning serti ning ati-ati lho Indra ya. Aja grusah-grusuh. Arabati kaya ngapa Bagong kuwi wong dugal kewarisan kuwi atmajaning Semar. Semar kuwi Kakang Bathara Ismaya.
Mula yen to nganti bakal kedunungan daya kekuatan kita aja kaget mergo wong kae pancen winomong dening dewani niki ngestaken dalu. Nyun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Brahma ya mati pati awat-awatana Indra yen kira-kira keseser musuh bakung. Ewang ngono ya nggih. Niki ngestaken dalu. Nggih, ngestaken dalu nyun pamit wo. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratendra ngong wisanggeni moyo Wisnu Pratendra ngong ngati-ati lho kok aku kok ketir-ketir atiku niatku ora mbilani karo kowe ning aku mungkur karo Petruk mau kok rasaku kok ora mentolo. Mula rasa wedi le. Nek pancen kowe engko wani karo dewa, nek pancen kowe engko kena apa-apa tak bilani. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati. Kowe lara, kowe mati aku mati, gong wis rasa kuwatir. Iki tenanan mung kandhek ana ing lambe. Tenan gong lahir batin. Nek pancen tenan maturake panuwun ing tanpa pepindhan terus. Ning mungsu awake dhewe iki ora bae-bae, iki wong abot kabeh. Mungsu awake dhewe iki dewa-dewa. Heeh. Lah terus piye? Ora usah melu-melu, iki perkaraku. Iya. Ning nek kira-kira kowe engko weruh, aku cilik diajar karo dewa, gedhe aku arep dipateni, kowe maju wae ngewangon aku. Siap, rasa kuwatir, Gong. Siap, aku ya siap rasa kuwatir. Ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju. Iya. Aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju. Siap, ora usah kuwatir. Tak petuke sik, jake rembukan ape-ape. Nek ora iso jare rembukan ape-ape, tak ajare para dewa. Nek aku kalah kowe ngewangi. Ora usah kuwatir, Go. Aduh, tak cerai cerak tak doi. Piye maksud e kowe? Maksud e piye kowe? Aku ado tak cerai. Nek cerak tak doi. Terus larem belani kapan? Hah? Nek belani ora sanggup kata-kata sing bingungke. Kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakal kaya ngono kuwi. Serak tak doi, ado tak cerai. Kalimat sing ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono kuwi. Oh iya, iya. Sadar ora? Iya, iya, iya. Garing nggawa gaman kuwi awakmu cilik. Tangane cekor sikile jebecik. Nek kira-kira aku kena apa-apa, maju. Wis, ora usah kuwatir. Kowe karo aku iki pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewangi karo kowe, ora usah kuwatir, Go. Sopo wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Truk. Heeh, pokoke. Oh,
Gatuti lamun gatututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong orang gono magawe oglari rawang wang cukup-cukup langsung loro, truk mung suwe loro ya, loro rene, truk iya merasa khawatir, pokoknya naik kono telu, adidio telu, kono loro, adidio loro ngono kue sing buri ya kue? Aku sing harap rada cilik mung suwe kok milih-milih ora betarain, truk iya, Bagong ndas pun di, mungulun aku tetep nombok pengedikaning wang pikulun, batu rontorotoki dan nyingkir ke karo kue kau itu Bali, soko lengkeng Gunung Mahameru, oneng soko ngaras bumbung wilayah, lalu cuma baca taking, nggak mau ngelakon itu po, yo Bagong kue Bali yo, orang kelam Bali kue ngerti, ulun sopo, ulun Bathara Brama, wow Bathara Brama tuh, diwaning apa? Diwaning geni, wow ngambil rek, lu diwak geni kok nyilir rek orang, mesti apa-apa iso kobong kayak, mesti ini, kue Bali yo. Ojo ngeyel, ngeyel karo Bathara Brama aja karo dosa. Kowe bakal tak untapake jemlung aku ning kawah Candra Dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun ajan ku dewa kayangan ngebyuki lengkaing Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton landhesane kula bener. Kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni apa? Tur dewa takon golek bapak kok ora saguh. Gunane apa dewa niti priksa karo mbahmu sing para titah? Kudune dewa ngerti. Wong dewa iki iso nyawang jagat caisine kok. Nek kula wangsul sampean kudu nuduke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki, lagi ngene karo iki." Duwe gawe kaya ngene, mengke tak jujuke Semar, ming perkara kana omong kaya ngono angel lho. Kok kaya didelik-delikke? Ulun ora ngerti ning endi bapakmu. Ha kok ngono kok dewa, dewa kok ora awas paningale. Yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal aku. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru? Iya. Iso nglangkai ku andane Bathara Indra. Kowe kelakon topo ning wana Bombong Wirayang. Iso nglangkai batange Petruk. Lho. Kok aku sing dijokke piye? Ya batangku barang urung rampung kok. Oh iya iya. Kowe kena ngundung aku saka alas Bombong Wirayang. Mati rene aku panggah sayoni. Tata-tata Truk. Ya. Apa-apa, udah mulai-mulai, yuk!
apa, Gong? Kok kaya wong girap-girap? Asem ah, Dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies momet aku. Jambak rambutku diantem raiku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyunyu. Ngono wae ya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ra apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa, ora apa-apa. Candak sirahku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa. Ana kesempatan terus. Tak candak tane setak dunke sit. Lha kok ngantem wis kaya wuu tenagaku atoke kabeh. Bathara Indra ngletak. Ngletak jengkulmu atos. Lha piye? Ora kena. Lho. Ora kena, ora kena. Kayane kena ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa iki do goblok lho. Aku duwe aji lembu sekilan kok tak guang kok to. Mergane wah, kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dinggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki delon. Kowe ngantem ora kena to. Wah iki mati tenan awake dhewe terus. Ah iya, Dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin saampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Saapes-apese wong ning kadang ora mesti duwe kekuatan sing ngedapi-dapi. Terus, mbok kowe omong. Nek wis tau domongi bapak aku dikandani. Kekuatan kelemane Dewa iki nendi? Nek jarene bapak lho, jarene bapak biyen jaman suwe banget aku tau tadi dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese kowe nggonana lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa-dewa kuwi papane ning kayangan nggon, Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodho apa nggon rai, ora kena, mergo pancen wis pinesti derajatmu kuwi sak ngisore dewa. Terus jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi ling ngantem dodho medun. Kene ngene. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk, entuk wong kuwi ngisor dodho kok. Wah, mati kowe. Wis, weh, ngantem sak tutuk-tutukmu aja ndak tak slentrek ora mules, aja tundang bangkong lekane. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo guys. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar-sumbar wae nyo ngantem. Mati dari aku nyo tibakno becah sirah kamu. Ayo guys aja omong kowe. Ayo mburi nyo mburi. Mati. Mulai gantine dodo apa nyo? Lho ora apa-apa. Ora apa-apa iki padake aku ya anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja jundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem Dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem Dewa. Kon ngantem tenan. Anteman. Iki mer gane pati bodoh mati. Apa wae bodoh. Mati ya. Bodoh. Bodoh. Dikom sukses. Jos wis. Pantem nganti suarane mapok. Langsung wetenge dicekel mules kae. Oh to. Santem nggon apa? Nggon saklar. Nggon saklar dengkulmu ora. Eh sono Bathara Indra oleh mlaku ngobeng kae ngene. Ayo sambata we. Amo Surawata Jawata ing banjir pojo bedaya. Sandak kowe kancamu. Thank you.
Bro Indro. Mundur mbrangkang. Waduh, mati aku Bagong kok ngerti keringkiane dewa. Loh. Kalam Bro Indro dikapake. Wah, edan Yayi edan. Nginceng sapenake dhewe. Luwih ngantem dipol-polke nang weteng semengkring rasane. Aduh. Waduh. Wis kono maju aku tak ora maju. Belum laku kenapa kok. Wah loro banget. Kena kain kuwi loro banget. Bagong kuku karep arepe dhewe. Wani karo Bathara Brama tiban daya kemandenku kobong awakmu mbuh dadine poho kawan. Kira iso renang to, Gong? Ora iso. Aku dhewe. Ejo ora iso renang, mesti tak uncalke ning kali. Nyatane gerine Bathara Brama nyemplung kali ra yo blebus kabeh. Lho, ngene iki lho ajar renang lho nggae lho. Lho, lho, lho. Sikile ngisor dipancalke. Ora modar, Truk. Ora modar. Ya kene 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 tak gendong kene. Nah. Ha, mantap. Wah, kowe ora tata. Wong iki kandhane ya Bathara Brama iki dewaning geni. Genine nyemplung kali tak uncalke kali. Mangan apa? Mbok iki. Rasane ora karo-karoan ya, Dik. Paling lebo iwak. Iwak apa? Ora wae, ngono kok iwak ora. Ora apa-apa ora, wis ora masalah, sing penting selamat. Heeh. Wis pokoke diampet, Gong. Wis ben aku apa-apa doyan. Ha iya. Canggleleng kok, canggleleng kok. Hei, Bathara Brama rene kae. Yo, aja ngubal-ubal genimu kowe mah. Lho. Masa apa, Brama? Ayo, ijen padha ijen tangan kosong karo aku. Maju, Gong. Oke. Aja. Brama mundur. Oh ya dal. Bagong panjen ora kena dijum sarana aris. Wani gawe begering para dewa. Oh konangan Yama Adipati jabut nyawamu mbok dadine pati. Jiki awake awake dhewe mlayu kok. Ki dewa tukang jabut nyawa. Sapa jenenge? Yama Adipati. Ayo jabuti nyawa-nyawa kuwi. Heeh. Kowe maju jabut nyawamu modar.
iki nek siji iki awake dhewe kudu mlayu, nek ora mlayu mati tenan. Mir, minggir, Gong. Kowe ora dikandani ora to? Nek kowe maju kowe engko dijabut nyawane kowe mati aku kekelangan. Aku malah kekelangan kowe, Gong. Kendel ya kendel ning aku hitungan. Kowe ngopo ya cangkeme jebak-jebak iki? Nek wis wani aja wedi-wedi, nek wis wedi aja wani-wani. Pati uripe menungso iki gumantung Gusti, ora gumantung Yama Dipati. Yama Dipati urung jabut aku wis tak jabuti untune. Mulih. Gong, kowe mati tenan. Kowe mati tenan nek musuh Yama Dipati Petro. Mundur. Bisa mundur ora? Persnelengmu rusak ora iso mundur. Ora ning aku ngeman ora sato eman. Aku mati wis tak ikhlaske mati to. Aku ora apa-apa jekane mati. Kok nangis? Wedi. Kene wedi kok. Ngono aku kaya kendel-kendel ora. Mundur aku ora apa-apa wis tak ikhlaske. Ngombelani karo desaku nggong gibelani karo kutoku aku ikhlas mati ora apa-apa aku ora mendo tak tenjang tenan ra mikir kowe kira karepmu wong sing tukang jabut iki ha jabut nyawa ora mbok nyawa mbok sing penting kowe tukang jabut to iya ayo arep ngopo kowe kowe gelem bali apa ora ora gelem bali jabut nyawamu piye jabut nyawamu nyawa jabutan kowe iso jabut aku bumi langit tangkep mati dene aku ke wis candhak sirahmu sendal nyawamu wis hei op wah angel banget ta iki. Ayo iki nyawa perut iki kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah. Dipati kok bagus. Bon nek mungsuh pono kawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane ajeng kula candhak sirahe angel raja mak lunyune bul bakung niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng lunyu, keneng mrucut, keneng mrucut. Lah ra edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggotnya dijabut sak kayange. Waduh, priye ra jamak-jamak. Wene ku nek ngethok mboko sithik krak-krik niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh. Panas e ra jamak-jamak. Ngono janggut kok panis. Ye, iki kok Betara teko dengkelmu kuwi. Ye, aduh gelang ya weh aku padake wedi karo kowe iki Bagong Kondiang bengi iki ngosase dewa ayo kowe arep ngopo weh arep mbelani wae weh Betara Narada ora mundur saka negara kok negara ngaras pompong kowe ya tak katutke dosane iya wes aku tak mundur iya orang mundur sujet wetengmu metu cecule guys weteng kok metu cecule ayo ngomongno Betara guru ra wedi aku ayo Thank you.
sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang gudel bingung. Sami kendang kapracundang. Menika kados pundi? Ah, dalah Bagong berguguk nuta watem mboten purun wangsul dhateng arah kadempel. Piyambakipun pilih apa wonten telenging wana bomba wirayang wonten lengking Maha Meru. Ingkang dipun suwun Bagong pulang wangsul ning kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana ya mongko Kakang Semar boten dipun martosi wonten pundi papan dunungipun. Ngantos dados dar-datar ning para dewa kalian Bagong. Ning eling-eling gandeng Bagong menika pancen wong dugal kewarisan dewa bubar mawon mboten kanten-kantenan. Kula semangkaken dhateng paduka temen Bathara Guru. Eh Bagong, kita kena ulun nilekake apa ora pengawas. Pandhita kang ginarawang set pindha kumbang ngacaping tawang susu angin ngendi ngone hong Tru, sapa iki Tru? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Kayane wis menyang. Muridé durung teko kok wis teko. Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk kowe. Cocok sisan. Sing dadi sing dak tandan-tani. Tangane kok papat ya, Tru? Ora apa-apa Bathara Guru kok. Wah. Adus suwi galake papat. Beli ngosoki suwi. Ya ben, iki senengane karo Bagong. Pono kawan Bagong. Konten dawa pulun. Kita ngerti ulun sapa. Nun nggih, kula ngertos. Paduka pulun Bathara Guru. Kita kuwi ngerti ulun sapa. Sesembahanipun para titah. Ulun dawuh kawan jeneng kita lumantar Kakang Rodo. Kok kita ora ngestoke? Nun sawu pulun kula dereng purun wangsul. Sebab Bapak ical. Lho. Ilang kena ngopo? Mboten ngerti, lali le deleh. Wis. Lali le deleh ora bapak iki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula pulun wangsul, mergo kula ya digegawan kepengin bangun desa, bangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep muleh. Kita ngerti, kita laku topo ning wana. Bombong wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumeli ulun urusan kan para dewa ngundurake kawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul, kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita omah bali? Tesih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten, Bu Kulun. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikong kaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kaliyan dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadhai daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake topo ning Bombong Wirayang. Nah, yen kita ora kuat nadhai daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracundang mbuh menyang endi tibane. Yen perlu tiba, kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga, Gong. Ora edan kowe iki. Kowe piye, Gong? Meneng ah. Kowe minggat bae kana. Senengane ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuatan ning Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padhas, pecah, modar kowe. Tru. Nek bapak ora muleh, aku mati ra apa-apa, Tru. Wis kena kowe muleh kana. Kena ngurusi anak-anakmu kana. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Ora usah kuwatir engko bapak kon gojek ro simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki ngono kuwi. Ora usah kuwatir to. Moh, aku moh Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kono mulai kono. Gong. Wis kowe santai wae. Are tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki kuwi jane ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Wis. Iki kan biyen guru
terus gajine ra mundak-mundak ketiban guntur geni guntur angin embuh tibamu pono kawan Bagong pon mang tibake nek panjenengan ajeng nimbake guntur geni guntur angin pon mangga kula ikhlas mati ora apa-apa pukul kene margane pati kita pono kawan. Cundang kuntal kaprapal pono kawan Bagong buh menyangan ditiba murib opo tekaning pati ini dudu perkara ulun ingin wigati ulun lebisom nyingkirake Bagong sokol keng gunung moho meru ono ing alas bombong wirayak kakang loto Bagong sampun kendang kapracundang kakang kaniko putro kulon nyuwun nyewanaken dateng yayi permoni gipanjub dari durga kinen suanun ngarso ulun kakang kaniko putro. Pandrawa tata katiwisraya Indriyangsa sara maruta pawana pana margana samirana lan warayang wisikan magulingan limo mastu nama sidam sekaring bawono langgeng Durga, kula ngemanti kowe ngadawu pukulun. Kaget kita ulun timbali. Kurawan ora sing manehipun ingkang abdipun Pandya Benari Durga tine paduka ngawinten. Abdipun permoni wonten dawuh timbalan paduka ing kados pundi pukulun. Para wadya bala jim setan priprayangan berkasaan ilu lubanaspati ngleng-ngleng balungatan ndak. Wadya bala dandang mangure kita budhalake kemarang paduka. Mapanono ing Karang Kadempel mumpung Kakang Semar utawa Kakang Ismaya linggal saka ing Karang Kadempel ninggal Karang Kadempel pono kawan uga ora ana mapanono ing Karang Kadempel kawula Karang Kadempel jarah rayan dadi panganing para baju barat Pandya Benari Durga patobat topan ngaturaken panuwun ing nampa pepindhan pukulun dene patuko sampun maring tedha dhateng para wadya bala berkasaan ora usah kakehan gunung sing tanpa guna tumuli kita budal dina samengko nek men ngestaken dalu mamit padal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pandya Benari Durga. Thank you.
Katwisraya Indriyaksa Salamaruta Samirana lan Warayang Wisikan Makulingan Limo Pandya Kedari ngabdi pun Jaramaya Cemadung Dawuh kula Cemadung Dawuh. Ah kula Cemadung Dawuh Sibu. Kula nyadong Dawuh Sibu. Kula nyadong Dawuh Bu. Ibu kula nyadong Dawuh Bu. Kados pundi pawartosipun dene Batu Ngawi sanggyaning para Baju Barat Bu. Kula nyadong Dawuh Bu. Jaramaya. Wonten Dawuh. Dina samengko kowe bakal entuk pangan lan para wadyabala Baju Barat uga semono ora bakal kaluwen merga antertimraning wang pikulan jagat kiri prating kadhawuh kalau panjenengan ulun yen to dina samengko karang kadempel ditinggal dening Kakang Semar malah majane uga ninggal karang Kakang Kadempel mula waktu dina iki ana kaludangan ingkang becik banget ya Jaramaya. Sono kowe sak wadyabalamu berkasaan jim setan ambyu marang Karang Kadempel. Sawise ambyu ana ing jroning Karang Kadempel, dina samengko dikeparengake kowe nadah kala mangsa para kawula sak Karang Kadempel dadi panganing para Baju Barat. Wah, lha dal. Menapa menika saestu makaten? Iya, pancen mengkono. Oh, ngaturaken panuwun dene para putra-putra paduka pikantuk tedha Kanjeng Ibu. Ora ngaturake panuwun ya ibu dene anak-anakmu entuk pangan kabeh. Mula ora usah ndadak digang nerjo ning cicir sarta aja ning kengkeri ana ing dandang mawur kabeh dibudhalake. Lumarep ana Karang Kadempel. Dina samengko diwarakake mangan kawula sak Karang Kadempel. Oh, lha dalan nyuwun pamit madhal pasiran. Sehati-hati aja ya bocah cilik Jaramaya. Thank you.
wis positif. Positif piye? Nek diperesake nek positif tegese kelangan nadi, Rek. Mbok ampun sing ape cangkeme iki, Truk? Wong Bagong bar perang karo dewa-dewa. Iso ora kelangan nadi. Aku wani karo pukulan Bathara Guru. Bareng ngono wong pukulan Bathara Guru ngetokke daya kekuatane ya kuwi guntur geni guntur angin. Bagong wis tak omongi, Gong, lha sa wani karo Bathara Guru ning bocah erak ngayali Raja Mak-Jamak. Kena Kyai Guntur geni guntur angin Bagong kontal kendang kaprasundhang rek. Ya iki Bagong bu menyang endi papan dununge? Mbok Bagong mati apa urip? Wis mati, Tru. Bapak ilang Bagong matri. Mati yuk matri. Ayo cangkeme ketekuk. Bagong mati, bapak ilang. Kok kaya ngene lakon karang kadempel. Tumpuk matumpul tumpuk kaya ngene. Terus nek miturut kowe piye? Oh Pak Dewi nggoleki Bagong. Nggoleki Bagong cetha adoh banget kontale wong guntur geni guntur angin pusakane sang Hyang Pikulun Bathara Guru. Kekuatane ngedap-edapi iso Bagong kontale nganti tekan 1500 km. Adoh ya. Adoh. Saiki Bagong genah mati. Terus nek adek nggoleki Bagong terus gunane apa aku tak takon. Ngotong-ngotong batang adoh banget ta. Lah terus mulai wae ning Karang Kadempel nunggu bapak. Ya nek bapak timbul ya nek bapak ki ngetok utawa guntur ning Karang Kadempel nek ora. Kowe arep aku ming nunggu apa? Ora ana gunane. Monggo ya Bagong mati wis piye apa ora sedih. Nek nganti bojone Bagong goleki terus takon kowe takon karo aku. Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong teng pundi lar wangsulan piye? Delok bojone Bagong le mlaku wae pur ndek kaya ngene iki piye. Apa ora mesake? Piye? Kowe aku terus kudu piye, Truk? Ngene wae, Reng. Piye? Melayu neng Ngamarta. Wadul Ndara-ndara Pandhawa babakan kanan iki tak kira nek Ndara Pandhawa wis prisa. Nek bapak lunga suara kadempel. Ning perkara Bagong ora para-para durung prisa. Sopo ngerti nek Ndara-ndara Pandhawa ora nrimake patine Bagong Ndara-ndara Pandhawa ngamuk neng kayangan. Cocok. Cocok. Seru bu kleru. Cocok. Ayo melayu neng kara anu Ngamarta wae tro. Den dolo puntul dewa ngatrakan dadi wasan den. Kondo yang ajeng nalika semanten iki lho Bagong kene ning kiai guntur geni guntur angin kendang kapracondang kontal kaprabal tebe dawae iki lho Bagong nalika semanten mestaka kenging padhas satemah mboten imut purwa disene iki lho Bagong wow. Wonten ing madyaning dasaring jurang. Kira-kira Bagong nalika semanten mestaka ketatap padhas. Mila datan eling Purwodusina. Wonten telenging wana gung liwang-liwung.
parandene mangke dereng dipun ngertosi wonten pundi wana winastan wana tuwin papan pernaing ki ora Bagong nalika semanten eling-eling wujuding punakawan ingkang dugal kewarisan pinongwong dening dewane nadyan dawah wonten tengahing wana parandene mangke wonten wujuding sato wana ingkang wujud banteng ingkang nyaketi Lurah Bagong nalika semanten sarwi angen bos-bos dateng kuandhanipun ki Lurah Bagong graita bilih Lurah Bagong sampun sirna sigra ndekem punang bateng wonten ngajenganipun Lurah Bagong syarat lintang kangku madap titi sunya matya rati lumrang kandhaning bos pito bong karngwan putian hero sang dicawara mbrengeng lir swaraning madu pranta manungsung sarine kembang ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara, Wiladala. Sasuwene aku mapan ana ing tengahing alas. Pinarengake dening para Jawata tunggu ana ing alas kene. Suwene ora tau weruh ana jalma manungsa ing mlebu jroning alas. Lah kok iki ana kuwanda ingkang gumrethak. Mapan ana ing tengahing alas mongko dawes padake tatu ingkang aran kranjak. Mergo kena watu ingkang mapan ana ing telenging jurang. Mbok menawa menungsa iki ingkang kaningaya sarta menungsa iki ingkang nampa pasiksaning sak pepadaning menungsa wekasan dicemplungake ana ing jroning jurang. Wah. Kaya ana rasa melas jroning atiku yen to nyumurupi marang
titahi ngoboto ning kemapan ning jroning jurang iki mongko dawes padake kanthi netra permana jati. Lha kok jebul tinemune titah iki durung winanci lan durung titiwah yaning mangsa kala yen to tekaning pati mergo saka petunganku isih dawa jangkae nggone urip ana ing alam padhang. Yo mbok menawa iki dadi kewajibaning Andhaka Dewa nggone bakal paring pitulungan sarta mene pitulungan karang menungso iki. Ndak sunake marang purbaning Wang Mahanasa. Ndak sunake marang purbaning para dewa. Muga-muga aku bisa maluyakake titahing Ubathara iki bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Niat langen ing kalanggiwan agar pandan moncar ong tinonder kekonang surem sorot etan badang kasoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katigo kocap kacarito nadyan wujud Handhaka paran dening mangke kasinungan kasekten linuwe tan prabita selama ing jalma menungso sigra nyaketi Kilurah Bagong nandang raga datan iling Purwadusina sedaya tatu dinilat dening ponang Andhaka nenggengkeng aran Andhaka Dewa saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya Kilurah Bagong kakyat kadra wekasan nenggih Kilurah Bagong wau langlangeng tiyo manglo mangu mangungkung surem sorot etan badang burung arep idul adha kok wis ana sapi gedene semene. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu wujuding sapi. Lho, iki kok kewan kok iso omong wae lah. Film kartun iki dudu Bagong. Dudu.
kok ngerti kali kula? Ya ulun ngerti. Aku ngerti kelawan sira mergo aku diwenangake ngerti marang sapa wae. Aku nadyan wujud handoko parandene aku ingkang tunggu alas kene. Lan aku kuwi ngluwi marang sak pepadaku. Dene wujuding satu wana, satu kewan. Aku bisa tata-tata jalma kaya jamak lumaring menungsa lumrah. Wah, langgleleng tenan iki. Agi iki aku ora ana wujuding handoko niku napa to? Handoko niku kanca kula e. Dudu. Handoko kuwi wujute banteng. Walah banteng ampuh iki. Iya. Dikeparangake dening para dewa, aku kuwi banteng sing ampuh iso tata jalma ngerti sadurunge winarah lan ngerti lelakon sing aku ora ngerti. Yakin? Iya, tenan. Nek pancen tenan sampean jenenge sinten? Aku aran Andoko Dewa. Andoko Dewa? Iya. Wah, bandange jenenge Andoko. Aku wis menungso ming Bagong. Jian wis ora adil. Lho, aja ngono. Aja nyebut sing ora-ora. Bagong, wonten dawa? Kena ngopo kita kok nganti tekaning pati ning telenging jurang? Jare sampeyan apal, ngerti lelakon sadurunge winarah, ngerti lelakon sing ora panjenengan ora ngerti. Saiki nek pancen tenan aku kena ngopo? Ayo, nek ora iso mbedhek sampeyan ngendika niku mung goroh kabeh. Ya, yen pancen kita njaluk ulun niku batang lelakon kita, ulun bakal batang. Nggih ampun isih urip kok arep batang. Gusike. Tegese batang kuwi merdekake apa ingkang lakon lan kita lakone. Lah ra ngoten. Napa kula kenging napa? Kita ingkang sekawit tapa ning lengkaing Gunung Mahameru ana ing alas Bombong Wirayang. Nanging ora dikeparengake dening para dewa. Wekasan kita pancakala kelawan para dewa. Nalika semana para dewa padha kendhang kapracundhang kuntal kaprapal kalah kelawan jeneng kita. Wih lah bener kabeh. Terus kita adu arep karo Bathara Guru, kita kena daya pangaribaning Bathara Guru ya kuwi wujuding pusaka guntur geni guntur angin. Kita kendhang kapracundhang tiba ning alas kene, kita tekaning pati. Oh nggih matur nuwun. Cocok kabeh nek ngono sampean pancen banteng sing ampuh tenan. Yo, diparengake dewa pancen dadi banteng sing didaya. Syukur, syukur. Kula ajeng takon, takon apa? Sasuwene kula lungeni bojo kula aman-aman mawon mboten. Soale kula niku ngerti, gareng niku seneng kali bojo kula. Dadi kula kuwatir kula tapa niku ya atine menak-menik tenan. Ngono nek gareng terus wirawiri nggawa apa pijawa niku? Ora, Bagong, bojo kita kuwi setya kelawan jeneng kita. Weh, lahir dan lahir batin, lahir batin. Kok tau ngrujuk ember kula? Mergo saka nggonmu kebangeten ninggal kelawan bojo pirang-pirang dina ora bali nganti bojomu nesu. Ning yen ditonton saka katresnan bojomu kuwi lahir batin tresna kelawan kita. Wis tau sedeng durung? Wis tau selingkuh? Durung. Sing wis tau selingkuh bojone Gareng. Mula kok bojone Gareng anggere sore le macak lambene nganti kaya wong mamah godhong jati. Abinge ra jamak-jamak. Karo sapa? Karo Semar. Weh. Tak sudet tenan wetenge Semar nek pancen. Udu, udu. Pokoke kita ora perlu ngerti. Nggih, matur sembahan, matur sembahan. Aman ya pokoke. Iya, iya. Ah sak banjure nek pancen sampean ngerti niat kula niku jane pripun? Bagong, wonten dawuh yen kita bakal mbangun desa nata kutha kuwi sayekti panjangka ingkang becik. Nggih, ning gandeng kita kuwi mung ijin ora duwe kekuatan sebab Semar lunga saka Karang Kadempel. Lho, sampean ngerti bapak kula bareng to? Ngerti. Oh, lah den bandeng ampuh tenan iki. Iya, Bagong. Nggih, nggih. Tulung nggih. Anu napa? Nek pancen sampean pancen ampuh tenan sesuk
Bupati oleh wakil bupati didadek kisan nggih. Iya, ulun dadekake. Nggih, matur nuwun, Jan. Ampun tenan. Iya, Bagong. Lah terus bapak lunga? Iya, bapakmu lunga. Lungane teng pundi? Aku ra wani nuduhake mergo iki isih sinengker dening panguwasaning dewa. Wah. Wow. Lah terus kegayuhan kita ingin kaya mengkono mau, sayekti ora bakal bisa kelakon yen tanpa wong atuamu. Nanging uga ora bakal bisa kelakon yen to tanpa pambiyantuning para Pandhawa. Pandhawa kuwi bendarane wong atuamu. Ngene Bagong. Wong kang bakal bangun desa, bangun kutha kuwi sayekti kudu gumolong manunggal tetunggalan antaraning bendoro utawa kawula. Ana ingkang nyebut manunggaling kawula lawan Gusti. Kawulane manunggal kelawan Gustine tetunggalan sengkut gumegut padha bangun desa lan bangun kutha. Kamangka dina samengko tumrap aku bendaramu Pandhawa kuwi nedeng kelimput. Sebabe ing atase momong pamomonge ya kuwi Semar Badranaya lunga saka Karangkadempel. Lah kok dadi para Pandhawa ora gumregah, para Pandhawa ora budidaya, para Pandhawa ora sumedya ngupaya menyang di dununging Semar Badranaya. Malah enak-enak kapenak lengganono ing negara. Kanthi cara mengkono, cetha yen to Pandhawa durung bisa manunggal kelawan kawulane kang diwakili dening Semar Badranaya. Mula kang sangka kuwi wajibe Pandhawa kudu dielingake, wajibe Pandhawa kudu diumutake. Terus sinten sing ajeng ngemutake para Pandhawa? Tanuli kejaba mung kita Bagong, mergo kita ingkang wani kelawan para Pandhawa lan kita ingkang wani matur apa anane marang para Pandhawa. Yen Pandhawa ora dielingake, mengko mundak kebablasan. Kanthi yen to nganti kebablasan, kita ora kelakon bangun desa lan bangun kutha, mono kawan Bagong. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung. Waduh Jan, pepundhen kula andhaka dewa panjenengan pancen wasis tenan. Iya. Jalaran lamun Semar ora timbul dadi wakiling para kawula, sayekti samengko apa ingkang kita jangka ora bakal kasembadan. Panjangka kita kudu nyuwun palilah kelawan Semar Badranaya apa dene para Pandhawa. Terus niki apike pripun? Miturut saka panemuku, ayo kita utawa sira Bagong dak kanthi sowan ing negara Ngamarta. Yen perlu Pandhawa yen pancen ora eling sarta ora gelem upaya menyang didununging Semar Badranaya. Bagong dak keparangake ngamuk ana ing negara Ngamarta, aku ingkang bakal anjampangi sarta menehi kekuatan kelawan sira ponokawan Bagong. Rido mangawur-awur warahan tengaraning ajurit. Gong makuru gong so tetek kaya butula. Ning nak kula kaya ngeten iki napa mboten dianggep mengke kula ajeng mengkudeta para Pandhawa? Ora. Kita aja wujud Bagong. Terus kula wujud napa? Manut karo panjenengan ulun. Kita bakal ulun salini. Salini wujud napa? Mantenga ciptamu Bagong. Ndak suwun kemarang panguwasaning dat kamuring dat muga-muga sira isa aja wujud kaya dene wujuding Bagong. Oh nggih, ngestaken dawuh Sang Andhaka Dewa. Langlangen kriya mangu-mangu-mangung kung. Neng lekas lukito linuting kidung kadung kadur ngamomong memangun manah rahayu. Bagong
wonten dawuh jane bakal ulun salini wujud satriya ning jebul raimu angel dipermak. Wes janji loka iki. Awake wis wangun kaya ngene, raine ra iso dipekonah. Niki ra iso digawe pripun-pripun. Ora iso, raimu kuwi paten. Waduh. Cilaka iki cor-coran po ya. Oh, lah terus pripun? Kita wujud satriya. Nanging kita bakal gampang kadenangan mergo ya mergo raimu ingkang angel dipekonah mau Bagong. Pun mboten apa-apa, sing penting gleleng ngono wae. Wis ora masalah ngene iki. Terus kowe bakal dadi kadang tarunaku. Nggih. Aku Andoko Dewa, kowe Andoko Murti. Wah, gleleng iki. Mungkin apun bubar kok ora iso diganti nggih. Lho. Pun ngoten mawon kula tak bali tak gandrung bojo kula. Balong kiren bakal coba gunung tenang penggilelan kok kaya nek wis rampung kita bali kaya wingi une. Wah cilaka iki awis gilelange kaya ngene. Terus kemarengipun ayo mangkat menyang negara Ngamarta. Pendrawa ora gelem ngupaya Semar Bodronoyo, aku lan kowe ngamuk negara Ngamarta. Monggo, kula numpak sampeyan. Hus aja. Mlaku dhewe-dhewe, mlaku dhewe-dhewe. Wah. Mengke nek ditakoni wong tunggalan disade pinten wonten pripun? Kula darani nggawa sapi metal tak gudak ndhasmu lho, Bagong. Nesu bandrenge. Ndinyang kok nesu ora. Aja sembrono mengko ndak kualat karo aku. Oh nggih, nggih cakep. Mangkat dina iki. Swami wa. Swami. Swami kula dherekaken aku bablasan nang cangkeme. Iya, aja kaya bocah cilik. Ampun gedhe dinake bocah cilik. Mangkat karo aku, Bagong. Monggo kula dherekipun. Anu Andaka Dewa Yayan Dana Murti ya. Padha kewan kita menungso. Oke. Nugroh keparengan sama pegati mapan kontening Sasono Paiwahan kepareng nampi tokoh wayang
Kinaryo nindakaken pagaran ing dalu menika. Baik Bapak Ibu hadirin sekalian dan pemirsa yang berbahagia, bahwa acara malam ini dirilis secara langsung di televisi Sakti Madiun, dan pada malam hari ini setelah penyerahan tokoh wayang yang diberikan dari Pak Bupati kepada Ki Dalang Sunan Nugroho, mengambil cerita Bakong Bangun Desa Noto Kudo. Selamat menyaksikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sangka kumenyar. Tanpa siring mas mas murupi ngelangit Mastu Bromo Sidem awi kena mastu silat meriwang jagat karono sirantondo kau si saning bisono sono sinabung nangam lopus temasis tantun lambaing budo jinantur tutur katilo tulot tulat melap deng baratio binar si tonggung pemaparan miskoro karono gitum yang jaman burwo binar ditameng lalo tomangga tekap pasan aning gubito tanbunan geng pralambang matumbo-tumbo marmo panggung panggung panggunggung sang Murwengkota sebebian dumadining wayang Purwa ana nggih ing mapan wonten lengkeng gunung Mahameru wonten samenaing wana ing kewinastan wana Bombong Wirayang wana gawat kliwat wingit kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu parandine ing mriku wonten ditaingu Bathara ing ngedeng Sekung Subroto Semedi Maladining nenggat majaning Kelurah Semar nenggih Kelurah Bagong donya lampah Semedi madaning wana Bombong Wirayang sawetawis wekdal nampirawipun ingkang raka Kelurah Nulogaring tuwin Kelurah Petruk dadya jugar nginyotopo Kelurah Bagong mulat rawipun ingkang raka kekalih sigra merwani pangandikan dadi kumangun jeneng pangandika Kelurah Bagong kang dereng kababaring lisan kapur porisang ing tong Oh,
Jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kanggeng hai to dedenceng dencengan oong nganti ndadek ke jugar gonku nglakoni topo broto iki gareng karo Mas Petruk tak goleki mubeng mingere le persasat tepung gelang kekalangan aku goleki karo kowe tinemune ketemu neng papan kene kok mapan neng tengahe ngalas monggo iki ra ening lengkeng gunung Mahameru iki alas Bombong Wirayang alas sing gawat keliwat wingit kepati satu moro satu mati jalmo moro keplayu kowe lunga saka Karang Kedempel ninggal karo tanggung jawab wigatine apa kok kowe mapan ana ing tengahing alas kene kakangmu aku karo kakangmu Petruk nyusul karo kowe sing wigati mung kepengin ngerti apa sebabe kok kowe mapan ana ing tengahing alas gong wis sawetara wektu bapak kuwi lunga. Monggo bapak Semar ninggal Karang Kadempel ora dingerteni menyang endi lenggahe bapak. Saiki bapak kuwi isih urip apa wis ora ana kuwi anak-anak ora ngerti. Kowe aja gawe butek kahanan sing bening lho. Kok malah kuwi ninggal Karang Kadempel ki niatmu piye? Sejatine apa kok mapan ana ing tengahe alas? Terus kowe nang kene kok nyebar kembang-kembang pirang-pirang neng ngarepmu dupa menyan ratus kumendeng kowe iki nglakoni topo sak kediri pancen niatku aku prihatin kok Tru topo broto kok nggowo radio kok kowe ngerti lah iki mau lagu dayohe teko iki mau topo kuwi ora entuk nggowo apa-apa terus saiki aku tak takon wong wedok burimu kae sapa topo kok nggowo wong wedok arduk ku apa? Kaya abdi ku eh sing gawene leladi nyawis ke ubar ampe garu rasamala dupa menyan ratus sing tak kongkon ora jane kuwi ki niat apa kok lunga saka Karang Kadempel niatmu piye monggo Karang Kadempel ki lagi peteng kok malah kowe lunga saka Karang Kadempel ki sirmu piye monggo bapak ya lunga wis kowe omong karo kakangmu gareng karo aku nek niatku arep gawe saya peteng kanan Karang Kadempel
kowe kondo wae. Ning nek kowe duwe gegayuhan liyane mergo kowe lunga saka Karang Kadempel kowe omongo, aku karo Gareng kuwi kakangmu mesti bakal bantu karo kowe. Kowe nang kene ngopo lan karepmu piye aku tak takon karo kowe. Truk. Aku pancen lunga saka Karang Kadempel aku Kisro gagas bapak. Bapak lunga kok malah kowe ora ning omah ki rak ya kleru to. Mergo aku wis bunek tenan Gagas Semar. Wis ana telung sasi iki Semar lunga saka Karang Kadempel. Monggo kawula Karang Kadempel bareng koncatan Semar ngibarate kaya dene sapu ingkang ilang suwe pating slebar ora karu-karuan. Ora ana panutane. Ora ana sing dienggo cekelan. Ngono. Heeh. Terus aku mumet sirahku aku sisan lunga saka kene. Terus nek kowe wis lunga ngene iki apa rampung perkarane? Aku nyuwun marang ngersaning Gusti, aku nyuwun marang ngersaning sing gawe urip nglakoni tapa iki. Selama sak suwene bapak ki lunga saka Karang Kadempel, aku ki pengen nyuli karo bapak. Nyuli karo bapak, pengen tetep Karang Kadempel ki dadi papan sing ayem tentrem rukun. Ora ana apa-apa manunggal tetunggalan. Heeh. Mula aku njaluk kekuatane dewa supaya aku iso mbangun desa Karang Kadempel lan munggahe nata negara ing Amarta. Tanggep kowe iki nuwun sewu. Gegayamu iki keduren, Go. Gegayamu iki keduren wong ing atase sak kowe kok arep nata Karang Kadempel luwih nata negara Ngamarta. Hari potok lakoni topo broto kekuatanmu kira podo karo bapak Semar kose aja ngono. Saya ngerti sisteme pembangunane bapak Semar ki mengaku. Aku ki mbiyen nyateti bapak nek bangun Karang Kadempel mula sing wajib neruske ki ya aku. Kaya kowe ki pancen wonge pancen ya pinter-pinter ning nuwun sewu SDM-mu rendah. SDM ya apa? SDM ki susu telur madu. Ngawur, Pak. SDM ki sumber daya manusia. Ha, kuwi. Ning aku ora ngerti carane. Lah terus aku nglakoni topo? Gegayamu kedurem. Gantungkan cita-citamu setinggi langit. Jika kamu jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Sapa kuwi sing ngendika? Ora ngerti kowe SDM-mu rendah. Iya ya. Mula wong ki aja sok ngembe karo wong, giri lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsane iso tekan pucuk gunung. Apa meneh Bagong ki diwenehi pikiran. Mula aku duwe gegayuhan. Terus gegayuhanmu, ya kowe mau bangun Karang Kadempel. Nek upama ora kelakon. Sing ngomong ora kelakon sapa? Wong ki nek duwe gegayuhan ki aja mung ditekake ana ing karep tok. Ning tekakno ing tekad, mergo tekad ki pok ing karep. Wong iki wis ngopo-ngopo nek wis gelem nekat. Kuwi apa-apa kadang kala sok kelakon. Mula aja gagas karo awakmu kuwi. Kowe iki mung batur, kowe iki mung gedhi bal, aku iki mung kere, aku iki mung abdi. Ning kala mongso abdi kaya awake dhewe iki ya iso mbangun desa, nata negara. Ngono ya, Go. Nek ora saka arus bawah, piye carane supaya pembangunan kuwi supaya apik nek ora kowe karo aku iki niat mbangun desa, Tru. Hendra ingkang puspita rum mengkere-kere dadak suluk yes ben kasiling